Inggih. Diuji menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lasirun, wonten dawuh. Mendonong mripatmu iki dong ora? Pangestunipun boten. Apa sing tak andhake karo patih mau ora mung kewajibaning patih. Ning kowe ya kudu duwe kewajiban menehi ngerti marang para kawula sing guru ngerti marang pernataning Loji Tengara. Kabeh entuk padha papan ning Loji Tengara. Aku ora mbatesi. Aku ora menehi pranatan sapa wae sing mapan ning Loji Tengara sing kepengin mapan ning kene kudu kapercayane iki, bahasane kudu iki ora. Ning kene iki tak wenehi kamardikan sapa wae sing kapercayane nadyan beda karo panjenengan ingsun. Nadyan kapercayane beda karo kabeh kawula sak Loji Tengara, tak keparangke mapan ning papan kene. Merga negaraku iki kapercayan sing di wengku dening hukum kuwi ana 5. Dadi aja tok bedak-bedake. Nek ana wong sing arep mlebu negara Loji Tengara rasa dadak tok takut iki kepercayaane apa. Ngono nek ora padha karo kowe tok kon lunga. Kuwi jenenge kowe ora apik, kowe ora becik. Engko ndak tak copot kelungguhmu dadi bupati. Oh iki wis tak kedhawuh. Mula kang sangka kuwi dina iki aku mung kepengin banget ora duwe niat apa-apa. Aku dadi ratu kuwi sirku mung kepengin mulyake para kawula, nentremke para kawula, gawe seneng para kawula, gawe mareming para kawula. Lho iki, lajeng kepareng paduka tak jaluk kawulaku tetep tentrem ya, Te. Kawulaku tetep rukun. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan nyawiji padha nyengkuyung adeking Prabu Belgeduelbeh. Nek aku ana klerune, aku ana minggoke dalan, kawula tak kepareng